masalah gagahe wong le wis gak cacat le. Ama situ le. Pak. Leleno maren kok dadi kami tosar kawi ku, Pak. Aduh. Ini le. Wis dadi omongku le. Le pancene ana sing keprada. Popo le sing belani le. Lah, ya ngono. Tenang le. Daripada sama tak leren dadi kami tosar kawi, Pak. Aku turu karepe ya opo carane sampean, Pak. Ini le. Cekae omong le. Iki awake dhewe digawe wirang le karo Gusti. Kaya apa isine karo wong kampung awe iki. Iki apa? Ini le, tak kandhani. Nah, Wis, beres, Pak. Beres. Ah, yo ngono le. Iki lah duwe kanca. Oh, duwe kanca. Awakmu disekani le. Bapak lagi untuk elek-elek iku. Kok diatur le. Opo ae kekarepanmu tak serano. Abang iku le. Opo jarimu? Oh, gaya aman. Karepmu kok gaya usuh. Karepmu umat tak dukung. Sing sampean dadi nandi, Pak. Loh, aku tak nang gunung le. Tak topo le. Le pancene kok diterima le. Loh le. Maditip le. Iki aku ini. Biyen bahu jai kraton iki. Ninggalin pusaka na. Endi pusakane, Pak? Loh, onare wingi sore ae tak gampang nih. Iki tak pusaka. Saiki ngene lho, Pak. Sampeyan iku padha karo wis dunyek. Karo Pak Lurah ya karo arep. Makane pusaka iku wis kena aku ae, Pak. Loh, nabrik. ya Esok karang rajak iki apa? merah, Pak. Arek enom saiki ngono le. Kowe ta nek pusaka ya, Pak. Kon wani ana kali-kali. Ya wani, Pak. Lo. Godesi. Kok ngeder, Pak? Kok ngeder, Pak? Loh, jangan tak kene no. Oh. Ini nih. Iki ambil bamu biyen diwekas li. Posopo sing ngowo pusaka iki le. Numpang kapal le. Loh, Rapale apa, Pak? Rapale, Pak. lah iki opo? Sampai dodono aku iki kuat cedhok, Pak. Kon gelem poso li. Aduh. Lah Kuat aku poso, Pak. Gak kuat. lah mangan setengah dia wis kempes. Ayo. Ini li. Iki ono ora bale. Eriko iso li. Sopo won. Wes. Rapale apa sampean urunan aku, Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mata Haji. Mata Aji. Hajiku Panglimunan. Ajiku Panglimunan. Peteng Arab. Peteng Arab. Padang Buri. Padang Buri. Oh, balik li. Balik li. Son Mata Haji. Son Mata Aji. Ajiku Panglimunan. Panglimunan. Padang Arab. Padang Arab. Ketep. Padang Buri li. Peteng Buri. Nyata. Kok keke iki le. Oh, lek gak jodoh cenggok le. Petong dino petong bengi. Cenggok iki, Pak. Iya. Yo wis le kok. Hati Leo. Ayo, Pak. Sampeyan kan Aku nang gunung Batok le. Ada sepuluh karo sing kuwasa le. Weh menopo. Awak begini ijabai. Iya
Pratma. Woi, woi. Ayo, kamu ayo kumpul. Ayo, kamu kumpul. Mas Joko ana iki kawi. Ayo celuk kane gondong duwe. Sugih wong sak. Lah gak kebuang. Iki lho Rinio sing talarinio. Biasane lek celuk-celuk persenane. Kowe akeh gampang nek masuk. Lek wis diperseni biasane ngekeki tugas. Koncone situ pas itu mati ya. Lho ambo wis tak celu woi, mlupo ditumi duwe. Ngene, situk cukup. Terus Arep duwe. yo seneng ta. Wah, apa arep duwe? Biasane lek mari ngekeki duwe ngekeki tugas. Ngene lho. Piye? Lha iki ngadil ora karo-karuan iki karepe duwe karepe apa? Tak keplaki terus akeh duwe. Lho. Yo, duwe urung teko keplake dhisik. Yo duwe dhisik ta. Kowe ta lah. Tak bisiki meneng kok. Nah, ngerti ora? Ngerti. Kowe lek ngerti ku jenenge anak buahe Marjoko. Wara-wara. Ana desa Glagah Kembar. Jenenge Arifin dadi maling. Iki anak bae Marjoko sing gawe wara-wara. Lho jare kon ngumumne. Rame-rame. Lah yo kabeh ra krungu penduduk sing ana ndek kene. Lho iku ra sumiyane. Sumiya. Ngene lho. Piye? Awakmu anak di Marjoko. Iya ta. Saiki ngomong tak keplaki. Mari tak keplaki. Ngomong nyolong. Nek wis ngomong nyolong, ngomong lek sing nyolong iku Sikong kon Arifin yo ane Pak Lurah. Suka kene digeger. Wis, ngene, cukup ayo. Waduh. Beres. Budal loh. Oh halah. Belum duwe dimpongko. Duwe ora ana kuklek kabeh. Yo, ora kurang akal. Pancene kaya ngopo? Jenenge Bindara tak ewangi. Woi, penduduk kabeh, entenono. Iki anak bae Marjoko. Bos lurah nyawone golongne gento-gento iki sapa iku sapa iku gawene kami tosar kawi saking kepingine anake kepingin rabi karo anake Pak Lurah tapi lek ono bayan Sarmidin ojo pola-pola mabura kaya manuk beranjangan obat kapitaula tapangin lek ono bayan Sarmidin ono ojo macem-macem lek durung kena pelajaran iki lho Sarmidin
kemawon wis ana rencana kate Rabi karo Yanti. Koncone sampean. Oh, karo Dek Yanti. Heeh. Lah iki ya apa? Musyawarah aku antara sampean iki kira-kira kapan iso mlaksanakno iki ngadep karo Bapak Dek Yanti. Ya nek sak kersane sampean iki sire kapan? Kaya aku ki ya panet ae to, Cak. Iya sakarepku ngono sak cepete ae polahe wis aku dhewe wis teko nang omahe Pak Lurah dhewe ngadepi dhewe polahe kan kaya ade bapak antaran ibu ado. Dadi aku ngadep dhewe nang Pak Lurah. Tak adepi dhewe. Lah mangkane iku aku kan kaya biaya sing arepe tak gawe madhep iku kaya sik urung cukup ngono lho. Tapi rencanane lek bulan ngarep iki tetep aku iso berusaha rabi karo Dek Yanti. Bulan ngarep ki secepete. Iya, ngono karepku iku ngono. Oh, kesuwen. Ngene mentek. Apa carine? Nah, apa sih Cak sampean ki aja kesusu. Sik, iki urusane wong lanang. Do nalikane awakmu ketemu karo Yanti, bareng karo aku, awakmu cemburu nganti ngajar aku. Entek-entekane awakmu janji karo Yanti, jari tresno karo adikku Yanti. Lah kok entek-entekane kok sampean bareng iki. Saiki ngene Cak ya, tak jelasno. Sampean kan durung ngerti, aku karo sampean paham. Iya, heeh. Saiki ngene. Nalikane aku ketemu sampean, aku gorong paham, gorong kenal karo sampean, pokoke aku cemburu karo adik sampean, tak pikir pacare sampean. Iya, iya. Lah saiki berhubung sampean saiki curiga nang aku, perkara aku nggawa cewek, dikira aku kemungkinan selingkuhamu. Lah, itu saiki tak jelasno ya. Iki kono adikku Cak Erna Cak. Padha antarane aku cemburu karo sampean waktu sampean jalan karo Dek Yanti. Iki ngono ya adikku. Iki sing sampean omongno karo aku. Iki pacarku. Sepurane sing akeh ya. Walah, dadi sampean ya naksir nang adikku. Ya, iki pacarku. Dadi aku wis hubungan suwe antarane ambek adik sampean. Oh, iya Cak ya. Ya, saiki sepurane gede. Kabeh wong sampean pernah rasa cemburu karena ya, tresno. Aku ya ngono, wong lanang, aku cemburu karena aku tresno karo adik sampean. Lah, ya wis padha ngono iku. Saiki tujuan sampean sing utama kate nandi? Aku iki lho ngene. Iki mau musyawarah karo adikku tak jak madhep. Kan aku wis kate rabi. Oh, karo adik sampean iku. Nang ate medhayo nang Pak Lurah kan, ngono lho. Yo lek ngono musyawarah si anu. Lek ngono wis ora kesuwen, ayo bareng-bareng. Oh iya wis ngono bareng. Iya iya. Tambah suwe dadi lurah desa tambah kerut. Tambah rusuh. Pendopo sepi mamring kadane tintrim ora ana
sing patro ora ono, pamongka padha ga ono. Luwe-luwe Kang Bayan. Kok ya ora ono jagongan nek kene iki dijak bahas desa iki karepe iki ya apa Kang Bayan? Oh, lah ibu ya ngono, rupane ndase rada ngelu. Rupane turu digugah ya sakit. Monggo. Oh, Kang Bayan monggo. Itu ora Kang Bayan? Klemper kula, Gus. Klemper ki apa sih? Keliling, pinten keliling. Keliling terus. Lah ate ya mono tugase sampean. Saiki lek sampean ora keliling wis apa maneh? Nggih. Polone wis mutung. Luwih-luwih saiki ditinggal polo Sarkawi ngancam sing kaya ngono iku kedadean saiki desane rusuh. Tung delor ana kepungan, kidul kebobolan. Kidul diparani ndek etan kemalingan. Ndek etan dijogo sing kulon kelangan sapi. Dadi ya wis kaya apa maneh? Pun jan iki aman. Oh wis aman. Aman. Enten bayan kok. Perkara Sarkawi. Lho. Lagi lho. Iki Pak, maling iki Pak. Oh. Wis niku maling niku kula seraken. Sampeyan tangleti dhewe. Sing nyolong niku sinten? Sampeyan tangleti dhewe. Niki maling. Oh, kene. Kene lungguh kene ora apa-apa kene. Pun kula jadi pamit Pak, jenengan tangleti. Oh, ya Le, matur nuwun. Lho, ngono lho tadi mohon nome iku. Wah, iku sing paling bener kaya ngono iso nyekel, iso mungkasi pakarya. Awakmu sapa jenenge? Kula anak buah Marjoko. Oh, anake Buai Marjoko. Nggih. Lah terus awakmu dicekel iki mangko gara-garane lha opo? Kula nyuwun yatra mboten disukani. Terus akhirnya Panggih kalih Mas Arifin karena kula butuh yatra dikek nyolong. Arifin. Nggih. Arifin karo Arifin dikongkon nyolong. Nggih. Oh, iya. Bisa dipercaya lah nggih. Nggih, pancene kula dikek nyolong. Oh, dadi awakmu iki sing ngrusi nek kene dikongkon Arifin. Nggih, Pak. Ya Arifin anakku iki. Nggih. Ngono lho Kang Bayan. Sik tak celuke, Mas Arifin. Lho, kene Bu. Ah, ya ngono jarang ngantuk. Bu obat apa ora? Apaan? Aku mari-mari lu kota, aku sarpen. Oh, ya jadi sambatan sirahe ngelu. Saiki ngene lho. Iki mangko Marjoko ini, ya. Ya, Iki Pak. meterno iki, wis ditangkeng ngene iki tangane. Ini nanti to iki. Lah iya iki jarene iki sing ngurus desa kene. Tapi aneh. Ayo. Sing ngongkon jare anake dhewe Arifin sing. Lah kok ya iso ta Pak nyari pino nendi? Oke coba dulu Arifin. Bu, dalam. Lho lha iki apa? Kene Kang Bayan pisan. Kene lho gua tak Lah takoni. mosok mata koyo ngene mata kubuan koyo santri kene maling. Lho lah iya. Masa Ya iki. maling kudu kon macak sing elek. Masih api ya iso maling. Masih catat barang itu. Ini iki bajingane. Wes, ngene iki. Saiki ngene. Arifin. Kon tak takoni, apa bener awakmu sing ngongkon bocah iki nganti gawe kesuwe desa kene? Mboten Pak, saestu mboten. Nggih, sing ngene Arifin iki. Kowe ngaku. Kula dikek nyolong kali Arifin iki. Ojo kate-kate mungkir kon iki. Mas, ini. Aku tak tahu. Lek ora. Yo. Sampeyan ngomong apa mana kuat. Iya. Oh yo, wis sama Ini ya. Ini ya. Ini. Aku tak kok ke Mas Arifin. Yo, kok Arifin sampean ngongkon iki nolong ora. Yo wis. Lho nyatane aku dikongkon kok ngalingi. Lah iki pancene maling gendul iki ya. Sik tak takonane maneh. Mas Aku tak oleh bayane. sampean iki terang-terangan yo. Iya. Sampean ngongkon koncone Marjoko kok nyolong ngongkon sampean. Kulo ni ngeten Pak Bayan. Terus terangi mawon. Kulo ni putrane Bapak Lurah ya, Ibu Lurah. Nah, Bapak Lurah minangka pine sepuh wong ten dusun iki. Lah lan opo sih Pak Bayan kene badhe ngengken tiyang nyolong? enggak ngongkon blas. Mboten. Saiki ngene Yo wis. Wis kene lho Arifin.
Pun ngeten Gus sakniki Gus. Heeh. Masalahnya sampean iki sampean tur-atur. Ya wis. Kula pun mboten Ya melo. wis matur suwun aku Kang Kolong ya wis. Matur suwun. Saiki ngene. Tamu-tamu kok tak geblek. Ngene Pin. Akeh caca. Oke. Bacok lu. Bacok. Lah aku kepuk. Ayo. Pun Gus, kula tak makul Gus. Saiki ngene Pin. Awakmu cilik tak gedhekno. Gak ngerti dipinterno. Saiki dadi awakmu wis pinter wis ngerti. Ngene balas budi menang wong tuwek. Aja ngono, Pin. Bapak isin. Bapak rumangsa isin malu duwe anak sing kaya awakmu. Apa gunane awakmu dadi Karang Taruna? Apa gunane awakmu dadi arek sing pendidikan? Tapi lek tingkah lakumu kaya ngene. Iki duduk tatrape anake petinggi. Duduk tatrape pemuda sing pilihan. Bapak rumangsa isin ora gelem minggat kepuyut. Berano kantor polisi, Bos. Saiki ngene ya, Pak. Awake dhewe ora iso mutusi pakaran kaya ngene. Ya, desa ono sing ngatur. Desa gak cukup. Ayo digonen kantor polisi. Ya wis, ayo. Kok ya tekan semene lelakone awakku. Mongko aku cilik digedhekno karo wong tuwa ya bapak lurah. Gurung pernah aku iki kok diarani ngokon wong nyolong, tumindak nyolong gurung tahu. Wedene timibo apes marang awakku. Cumbu-cumbu ana wong aku. Iki jare maling sing ngongkon aku. Iki gak wurunga iki polah gawene Marjoko. Siji-sijine dalan iki njuk tolong nang Erna iki tak jar. Kira-kira sing iso ngetasi gawe uga iso ngetasi perkara kang kaya ngene iki dalane saka Erna. Wis muga-muga aku mlaku dhewe terus petuk apa sing tak butuhno. Mestine lek wong temen bakal tinemu, tapi lek wong ala sing jelas bakal nemoni cilaka. Muga-muga ae sing kuwasa ngideni apa dadi karep aku iki kaya ngene. Bapak lurah nundung karo aku ngasih dilarani. Akhirnya aku oncat teko omah melaku karo ngrembogiri apa salahku sak benere. Nanging judule tak ramah-ramah iki gak ono siji loro sing gawe ontran-ontran iki kene tiyane Marjoko gak ono maneh. Kok gak ono Erna liwat ya? Beneran suwe gak petuk. Iki mang ken tak arep-arep. Aku yo sampean lak yo wis ngarep-ngarep kapan aku nglamar nang bapak. Sampean kan wis tresno karo aku. Aku yo suka mau tresno. Lek wong tresno bandane dijuki tulung apa-apa lek gelem. Aku saiki iki duwe masalah sing luwih dening gedhe. Ngenek teko keluargane bapak yo aku. Sampean lek kenal karo Marjoko. Nah, ngene yo. Aku njaluk tulung karo sampean. Sampean kan tresno karo aku juga tresno karo sampean. Tapi saiki saling membantu.
Soale aku waktu dina iki ditondong karo bapak. Pekorone ana wong Pak Bayan karo si Marjoko karo bapake teko nang desa. Ngomong lek sing ngongkon nyolong iku aku. Iki ganok siji loro pokal gene Marjoko. Aku njaluk tulung nang sampean. Lek petuk Marjoko, apa sing diko Marjoko? Selangen carane tak uruki. Ya. Lek Marjoko nggo pusaka tembungun cara halus. Omong ngono, lek gak oleh. Omong ngono, lek digawe nambani bapake sampean sing loro. Dadi lek ditakoni kok iso nyelang pusaka? Sarate lek gak ditambani pusaka sampean ora iso waras. Ngene ya. Nah, ayo wis saiki andum tamet sampean budal, ya. Iya, heeh. Ya aku wis tak ndresno karo sampean iki ya. Muga-muga dalan iki bakal iso ngentasi gawe. Lek Marjoko otomatis sing gawe ontran-ontran ana nek lada kembar gak ono maning di madhep. Ditenono lek ketemu karo Arifin. Wah, ngati kok. Sampai loro apa? Jompo kelorane pokoke isone mari kita kok pusaka iku. Sampeyan iki jawane mruri aku iki nyelip pusaka. Oh, Dik, oleh apa nah? Oleh ya, Dik ya. Ya oleh ae. Tapi pokoke ya kuwi. Tapi pokoke ya kuwi. Kudu weling-weling kuwi kudu jaga ya, Pak. Oh, Dik, engko tak jagone aja kuwate. Heeh, ya wis lak ono. Waduh. Kok ana arek-arek ana kene begi-begi la opo iki lho? Terus dolan iki malah sing ndek-ndek kene. Apa perlu karo Marjoko? Lho. Marjoko iki ya iki pawongane Marjoko, lek karo. Potongnya gede. Oh, gede. Sakit gedene. Pakar-kewarken iki. Ini kan gaji. Wes, iki perlu apa? Perlu apa? Ini lho Cak ya. Aku ate nyelang pusakane jenengan iku lek oleh. Loh. Kok nyelang? Iya Cak, katene tak ge nambani bapakku. Bapakku ki sakit. Lah lek yo pae oleh nyelang. Loh, ate njaluk apa-apa lho Cak. Loh kono. Lah lek gelem ta rabi ya tak? Lah. Selangi pusaka. Kok abot men lho jenenge nganune kok abot men. Tantangane Ini apa? Sampeyan wong loro lah butuh kabeh sih. ya butuh ta Lah, enak. makane ya gelem ta. Tapi aku wis di pandangan dhewe kok. Lho Mas yo wis duwe pandangan dhewe lek gak butuh yo gak tak selangi lek gak gelem. Ayo. Gelem apa ora? Lah aku ki lho Mas, wis duwe pandangan dhewe. Lah apa sampean kok sing kejalan-jalan. Cocok ta lek wis duwe pandangan dhewe. Sampean ki ya apa? Drek. Gelem apa ora? Mas sing nyilip piye, Mbak? Iya, Dek, ya lha aku kok ya Mas piye. Iki pedune sungkan karo Mas Mas. Walah, ora ono lho iki. Cuma gelem lak wis saiki. Lho, ya angel ta lek ngono iku carane. Timur mata tinggal dak piye jajal lima tengah ngangguran. Ya wis Cak ngene ae aku gelem tapi aku nyelang pusakane. Gak suwe Cak. Ngono kok angel Engko lek bapakku wis waras tak balekne nang jenengan. Lah ngono. Siji Erna, loro Yanti. Kok loro men bojone? Bojone kok loro men aku wis gak ta. Siji Erna, loro Yanti. Perkara murine sing penting nyelang pusaka. Tapi ki ana rapalane lho kudu iso iki. Rapalane ya apa, Cak? Lah, kudu gacara dhisik ta. Rapalane iki ayo sampean tirone. Ayo nang, piye? Marjoko iki nanti. Are nom saiki. Gak kenek percaya. Wis takon kae tralontran. Mati seprene kan opo? Marjoko. Enggak. Boleh. Beres, Pak.
gandeng merah. Pusakane ndi Le? Beres pusakane ya tak beres. Beres ya apa sih Le? Waduh, Ini lho, Pak. yo yo. Besok gandeng merah wis dadi geger. Yo, terus, Beres. pusakane Le. Pusakane ya wis beres, Pak. Beres nanti Le. Sampe lo tangan pusakane ge opo? Waduh. Saiki dene Le. Pusakane dene saiki. Waduh. Diselang arek wedok, Pak. Waduh, wis mati sak titik sak pengawe ya wis. Wis gak duwe daya iki Le. Disele nang sapa Le? Yanti lah, Pak. Waduh. Oh, nek ame cung ngono ae lah. Yo materi apa wong diselang? Wis. Iki carane karek situ Le. Le sampe Yanti dadi manten Le. Ojo neng-meneng. Ayo dibramre Le. Ayo, Pak. Kaya ngenteni Erna iki suwe raket mau tak enteni gak teko-teko. Muga-muga ae nyelang pusakane Marjoko diwehno. Gak urung rek Marjoko gak kena pusaka nek angel dikalahno Marjoko. Tak entenane ndek kene menawa kok arek iki ndang liwat. Kebeneran ya. Ngene lho sing tak karepno wis oleh rupane pusakane berarti sampean teman-teman abot karo aku ya wong berjuang iki ora cukup siji wong berjuang ora cukup dhewe dadi wong berjuang mesti ono rewat Iki maya enek anune montrone wae. ono montor Bener barang. oh iya dadi mantrane nek ati nggawa iki di mantrakno Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salaman silatan. Sun mata adikku pedengar padang muri. Pet padang muri. Bedeher. Ngono. Terus saiki ngene, iki urusane aku sampean wis ambek Yanti. Dadi saiki kita urusin kok tak menuhi Marjoko sampean karo adik sampean kalian. Usoke tak. Mas. Yo. Wis aku matur nuwun banget ya. Hati-hati Kang Mas ya. Yo, hati-hati ambek adik ya. Ya muga-muga Kang Mas dengan selamat. Gak urung lek wong ana bakal cilaka. Gara-gara gaman iki Pak. Marjoko tanpa gaman gak bakal keturutan apa dadake sejati. Panjen ngene iso nduduno nang bapak lurah menawa aku iki ora salah. Lek ngono gak kesuwen aku tak balik nang kelurahan.
Kaya apa maneh jeneng arek wis gedhe. Nggih. Ya. Kaya si Yanti karo Mawan ya. Nggih. Ya dirabekno wis. Oh nggih. Lah iya. Terus diruwo-ruwo tanggapaken apa? Ya ditanggapno ta ayo biasa ya apa sih. Oh, nggih. Iya saiki yo. Tamune kok dereng. Lah iya tamune nandi kok urung teko iki. Ibune kaya ngono pisan. Nih wis heeh. Ora usah tinggal tadi cak cukup Kang Bayan yo. Kabeh tamu ning Glombo. Iya. Lah sing duwe gawe sapa, mbekan? Lah iya ta. Lah lek sampe tamune kurang akeh kan ya ora bener. Tuamune lha iku Kang Bayan kabeh Glombo. Yo. Parkirne Gus. Ayo Karang Tarunane kok ngono to. Wah, iku sampe golek sepedae kok. Iya. Kleru jagane. Keliru jagane. Lho iku Ya tamu kok Solo, Bos. Numpak Avanza. nggawa pansa. Avanza. Heeh. Saiki menurut pendapat sampean ya apa Kang Bayan? Heeh, ya. Rebo cukup. Rebo cukup. Bikin teni tamune. Heeh. Rupane Kate mlebu isin. Isin apa ngantuk? Bener. Saiki kaya gak tau krungu kabare Arifin ya men yon. kabar belas. Mari kok metu gak tau mulbal kan. Lah yo sapa wonge? Wong tuwek sampe ora Pak. Sampe nganti gak panas ati niku sapa wonge? Lek dirusui anak sing kaya ngono. Tapi lek menurut perasaanku, Kang Bayan, kaya gak mungkin. Tapi bukti wis ana. Lah lek buktine wis ana iki ya apa? Oh. Lho lagi Ngapunten, Pak. Lho lah kok ambek Kang Polo pisan, Bi? Rikala semanten Bapak sampun ngusir kula saking. Iya. Awakmu tau sih Riko? Terus kula pengin sanget nduduhaken dharma bakti kula. terus awakmu kerja? Kula padosi, kula telusuri. Sing damel lontrang-lontrang niki kalih Mardoko, Pak. Oh, dadi iki pokal gawene Kang Sarkawi. Nggih. Pokal gawene Polo sampe ana kedadan iki koyo Nggih, Pak, ngene nggih. iki. Heeh. Nggih. Terus mari ngono Marjokone Sampun kula gepuki duka Wis. mboten nonton mriki. Digawa nang kantor polisi. Nggih, sampun kula seraken kantun Pak Sarkawi jenengan kados pundi asale menika ngurus monggo kula pasrahaken kali Bapak. Oh, Gak niki kami tuh berngoceh keplek. Ya ngene Ojo iki. guyak-guyu Riko. Ayo. Ngene iki Pak Bayan. Saiki ngene Kang Bayan, yo. Ya. Yo, Kang Sarkawi pisan, yo. Saiki ndadekno pelajaran sampean. Gara-garane ana kedadian sing kaya ngene iki teko polah sampean, ya. Saiki aku ora iso mutusi. Sing wajib mutusi ya, heeh. Saiki sing iso mutusi ya pihak sing berwajib. Luwe-luwe saiki aku duwe gawe. Sampeyan kena ge saksi nek kene ya. Heeh, Yanti karo Karmawan. Dadi tingkah pola yo sing kirane ora bener iku ora usah mbok trapno kok ya. Nggih, Heeh. Lah iku mantene teko kabeh pisan. Oh, lah iki. Oh, Waalaikumsalam. Kira. Lah, iki wis ngelompok pisan. Lho, lah iku sapa iku wedok siji? Ngapunten Pak nika Heeh. bojone Kang Mas Bayan kula, Pak. Dadi awakmu suwene metu teko makene iki oleh sisian iki. Jenenge sapa iki? Oh, Erna. Ya. Yo. Heeh. Ya. Terus si Yanti karo Karmawan, ya. Terus Yanti, oh Erna karo Arifin. Minangka saksine ya iki Kang Polo, yo. Sampai ana kedadian sing kaya ngene iki
gara-garane geger geladak kembar ya kame tuwa Sarkawi. Terus demikian Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, jalannya cerita Polo Sarkawi. Kami segenap kru Pantai Budaya mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kekurangan dan kelebihan. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di lain kesempatan. Selamat malam, sampai jumpa. Terima kasih.